Kalau aku kan orang ketara yang kok mata itu. Ayahku. Dewe nang menoro. Buri dewe nang menoro. Turonggo Jati, Sumberanda Elet Audio Profesional Maho.
nyoto mapane satrio baca kekenatimu tahiru niro apelo saku sumo aku ing mongso nobitar nyoto sami cinte satria nyoto senopatiye supriyadiwo salmo asane mutolikar dari babat lakuwe ariyo bimo putra paringaso budi toyo Turonggo Beribur sesarengan Turonggo Jati masuk nih. Apa
Gunung kalau tak ngayomi Blitar zaman sepenawake kempar Kita berontak sing dipimpin Supriyati Blitar nyimpan amune sanoto Mojo balik mojo Blitar nyimpen layone Bung Karno Proklamator lan presiden kang sepisan Ono cerita jare bakti Jabodo Ingkang bisa nyawijeni Nuswantara Anu Bung Karno sing kondang kaloko angin tata Blitar lair cuwe mulon ora mung alam Blitar Jati sang lambe ora mokal akeh sing padha nyatakne cinta geni urupake semangate yen to banyu nukulake patriote
Thank you.